Oke kantor. Mas Wibisono Mami Asih, Pak Hardi, wonten bengkok. Mas Yanto, Mas Pri, Pak Miso. Selamat menyaksikan. Pak Carek, Jatipuro. Halo. Ayo Mas, kicing miring ayo ya. Kicing miring, kicing miring. Ambil belang sisane bajing Mas. Piye Miring Mas. Miring man. Kicing miring. Tembok ting jelone. Jare kapok jaluk meneh. Ayo Ayo. Kicing miring. Yo. Ayo kicing miring. Pipimu ana ubane lek. Atimu piye? Ana apa? Apane? Kok atimu piye rasane ana apane? Mas. Alah ayo Mas. Ya. Alah kicing miring. Blarak disamberke. Mae cedak ra ngampirne. Mas. Piye Rin? Mas. Piye? Alah Mas. Miring. Kicing miring. Tuku ciu sak botole. Apa kuwi? Tomo turu ketok kon dalane. Ayo. Alah Mas, piye kowe Mas? Ayo. Mas, Karoe. kicing miring. Yo male. Mas gedenge raja dasar bagus. Ora prasaja. Oke kantor Pak Paiman Jayapura. Anakku sing Oke Mas Yanto wonten Menjing, Pak Sri Membo. Gabul laras. Ayo ya, supaya selamat. Oke katur Mas Tonggeng, Mas Wibisono, wabil khusus keluarga besar wonten Blodro, juru jayeng, juru masak, ugi Karang Taruna, Mas Bondronoyo. Taklilan
nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi buruh nitik watu kowe mulih malah laran ati ora gawa duit malah gawa bayi anake sapa ring kuwi anake sapa aku isin yen disawang tangga emoh nyawang rin aku wis emoh nampa ra kelingan jamane semono omah gedhek biyen wis arep rubuh biyen aku ra neteske elo nyawang anak jawaban ring gedhe ragate kowe mulai lunga bayi oleh-oleh jawaban rin iki anake sapa Anake wong akeh. waduh astagfirullah Astagfirullahaladzim. bocah irung tangi rin Masih coba Pikachu. bocah irung tangi ya ini
leres pimpinan ini Mas Fatul Rahman ya wasit Kau
Wibisono, Mami Asih, Mas Basang Pamungkas. oh ya Mas Basang, Ugi Mas Pikachu. Mas Paryono ngono spray, Bakso, Pak bakso. Sri Membo, Bulik Mar, Bapak lagi. Demit. Masuk. Luwe becik. Patenan timbang perpisahan. Menjaga selesai. Rewangi samudana marang kula marga darwala peputra liwat kincanging alisna kawasa glandang rasane atiku wes lingsir swaku aku isih mampu nglateni solamu mongko kowe bocah-bocah guna nadyan bocah guna kaduga andrimpo siwa ragaku kok kurang kahormatan pamrong rupa nganti pinjo lho, udah Mas Sower, lho, sing tak sedirak ngene iki. apa Malu aku. nyapa kok malu Lah njaluk lagu dadak ngeten iki kan dadi malu to, Bu. Ijik duwe kemaluan loh. ijek ndi kemaluan kira sing Maksudnya- dhewe iki didol kok kirane tukul neh paling Maksudnya ki izin banget iki lho, Mbak. Maksudnya izin banget iki lho. Iya. Bahasa Indonesia nih piye iki? malu sekali Oh. oh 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 maksudnya anu to oh nggih niku lho maksudnya ngisin oh Oh, tadi. nggih leres-leres isin banget ki tadi apa ki Nggih. malu yang besar itu loh maksudnya Masuk itu. urip ana kutha gedhe kowe tak tukake masa isine apa wae nadyan sesideman mesti tak wujuke Di rumah toh? ayo Monggo Mas Wibisono wonten Pengko ugi Mas Grandong wonten Pengko RT Rolas. Ugi Bunda Tri wonten Kalimantan. Bunda Mar wonten ing Juron. Suwin tusuk wel
bayanganmu ngeritu hatiku. Rino wong tak anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen rapi somari mung sliramu kang bisa nambani masuk Aja oh. Aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari mung sliramu kang bisa nambani nggih gunging panuwun Mas Ardianto, Mas Bayan wonten ing Gondang. Nggih Mas Binju, Pak RT, monggo sugeng midhangetaken. Masuk. Niki sindene mboten sing ngumpul mengke.
kowe banjur lali marang aku terus ngajak waktu jangan modal laras Laras Karawitan Indonesia. Hey. Oh. Yo Pak Yato Binarak mriki. Nandang susah sapa sing ngertani terus ngajak padu jangan aja Oke, katur Mas Kosim ingkang wonten ing Sumatera sugeng midhangetaken Mas Kosim dulur lanang ampun kesupen mengki tanggale 9 Mas Kosim. Nggih Pak Kosim mengki tanggale 9 ampun kesupen. Sama ya bocah ra enek oh lah oh yang
Mbah Sentot, Pak Degino. Luar biasa tenan ya. Wah, lho bareng bar tingoni sambel bawang semangat. Sing jaipo ngesas ngeses. Rini turun panggung dulu. Ini permintaan dari Mas Grandong. Harus turun panggung. Iya nggih Pak Desa nggih. Nah, Mas Adi. Nah, turun panggung, Bang. Ireng-ireng dijumputi kadung senang dan dituruti. Apa yang ngono? Oh lah, oh, oh lah, oh. Capek gunung. Capek gunung. Modal ras. Monggo Pak RT. Jur kelingan anak lanang yen tak openi ning saiki ana ngendi dongi sego yen mendung tak siliki capek gunung engko bablasane gelang kalung saka Pak Sentot karo Pak Wagino. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo
Monggo Mas Bayan Sardianto, Mas Bendo Pak RT wonten ing Gondang Karangsari Jatiyoso. Oh oh gelang kalung sing tak tampa ngelingake ring jamane semono nalika biyene janji tresno nganti saklawase yo sliramu rageto mongrekoso urip ana guna bunga susah dilakoni yen rejeki Gusti sing maringi goleke senik sik. Senik? Iya, goleke senik. Kurang gede bak. Goleke senik. Ember-ember. Pakde senik. Oh, malah enek kene. Rasa golek nek no. Pakde senik wis moro. Pakde senik wonten mriki kok dulu-dulu saking beruk. Lah nggih, beruk. Sehat selalu Pakde senik sekeluarga nggih. Mau bar kok kono. Lah nggih. Lah sing ngopeni ya Pakde senik ya. Ya, masuk. Kelang-kelang dadi saksi wow. Ya. Ayo Mas, ayo. Sesarengan konco-konco. Modal laras Margo Mulyo Hian TV Multimedia. Wonten telepon Pak Supar Grandong. Repere wonten ing Blodro. Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang yang diasulat mi ya rasa kangen kang limput oh bulan dadi saksi upayane ratan telenjani ayo ye janji sadaya mati sadaya mati Margo Mulya Pakde sentot lagune sampun kala wau yakin wong ayu tresno kukinarya tangga susah jroning badan
Bandi Sanjaya Monggo Pak, silakan. wonten ing Goyang, Kebak Pak. Kramat Juragane Tosan Jaya sugeng midhangetaken oh monggo Mas Bandi siang ban toro ratri mong eling manis ing ati setyaku besok anduweni marang sang ya Sulatmi janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah wengi aku kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kegesing ati iki kepujan ati ning endi mong sliramu kang tak anti-anti
sawanipun para kat. Aja dibanding-bandingke. Katur Mas Eko wonten Ternate. Ya, Mas. Sudah kain pun ayam. Ya Mas Blonot. Jelas beda yen dibandingke. Ora ana sing tak pamerke. Aku ra iso yen kon gawe-gawe. Jujur saanane. Sapa wonge sing ra lara ati. Wis ngancani tekan semene. Nanging kabeh ora ana artine. Ra ana asine. Wong kok ngene kok Monggo wisata tresna riyin monggo.
saringan mudul Yan TV. Selamat sore Dewi. Selamat sore Mbak Dewi. Wonten dalipun Pak Supar Grandong. Sudah kenyang toh? Semangat dong. Ayo yang ayo. Sumurupeng Surya wayah sore mendung katon leli mangan kok yo barengi atiku rasa gelo tembang tresnoku ilang muspro masuk kebacut tak tresnani pening nyatane sliramu ra bisa tak antepi ketoke sing nyuting iki njaluke lagu iso tresnoi ketoke pengalaman hidup. Iya. Ketok meresapi. Iya. Masukin. Pengkasih. Ya. Monggo Mbak Desentot. Piye? Pak RT ke nyawang niki Pak RT. Oh niki nggih Pak RT. Gampang nesut, ojo gampang cemburu. Ayo Ben, tersenaku iki hanya untuk dirimu. Yuk gampang cemburu, mergo sliramu paling istimewa bagiku. Lah ya wong lanang aku mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu janji sing tenan Mas mapak sinden Mas Loso mapak sinden bakayem tentrem ayo
papak war dituntun jak munggah. Siap-siap Pak Loso. Sing nuntun munggah sapa ki kok? Ayo Ma, ayo. Ayo. Buruk. Bulan niki kalangane pinten enggen. Bulan pitu sapar nopo tasih londak. Mawi longgar Mas Loso badhe calang. Saged mawon Mas wong longgar Mas Loso. boten bledekan nanging pripun Mas mangke kula mangkate Piye mangkate? kula dipapak apa kula budal dhewe Mas Mawi purun Mbak Rini kula papak sisan. saged mawon Mas boten ramenggo ndelan pun kuwatir Najan tiyang gambyongan kula Loso ora tau sembranan. keriyen Mas ampun lali Tambal ban. Soko. Heeh. Kira-kira Soko. keri-keri Soko. Gek pira Dik kuwi bayaran. Soko. Sing penting bisa mapak sindene. Monggo Bu, tambal ban. Ayo Bu, tambal ban Bu. Ya. Ya. aku iki tukang tambal ban uripe sandalan-dalan golek pangan duit sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan aku iki tukang tambal ban uripe untung-untungan golek pangan duit sing halal wayah apes petenge krasa kroncongan asik ya ayo yo tanpa hook asik mak jedor mak jedor mak jedor mak ana ben pecah wah iki mesti rezeki teko mak jedor pak mak jedor he pak jedor pecah meneh terima kasih esok-esok rezekine tambah mlumpuk oe tambah mlumpuk Oe tambah mlumpuk. Oe tambah mlumpuk. Oe. Bapak Ibu sekalian, tambah mlumpuk mekaten semanten kula sakonco saking Mudolaras